Bu, aku tak makan sih. Sik Pak, nangis dulu. Aku tak ada sih. Sik. Saya lapar ibu ngenteni barang iki. Jarimu rapi makan-makan, nabi Pak Mandor. Aku mau kan mung kondo tok to, Bu. Nek aku pengen makan-makan karo Pak Mandor. Aku kan juga ngomong to nek ngejak kowe. Rumah saku mau jak Pak, tiwas aku seneng. Iki acarane Pak Mandor ya, Bu. Ngejak makan-makan anak buahe. Lah anak buahe dipengen ngejak bojone, soalnya Pak Mandor anti pasangan dhewe. Lah nek liyane do ngejak bojone, Pak Mandor ngeweh dhewe, Bu. Ya wis, kok nak sampean makan-makan aku tak nang jopo wae wis. Tak sanggup duit dhewe, karo tak sanggup banyu dhewe wis. Ora usah ya, Bu. Wis ngono bali tak bungkusno. Aku gak pengen makan-makane, Pak. Aku cuma pengen mojak metu bareng ngono lho. Aku wis seneng. Kandhane nek ora usah ki ya ora usah. Sok meneh, nah aku orang ngomong ngejak kowe ora usah melok. Wis, aku tak mangan sik. Ano apa yu? Bos, sampean pengen ngajak makan-makan bojoku. Iya. Emangnya kenapa tuh yu? Nek acarane ngajak wong lanang-lanang tok, ya kurang asik to, Bos. Lah maksudmu piye yu? Engko kabeh kon ngejak bojone to, Bos. Lah sampean engko dikancani Mbak Nana. Ngono kan sadu to, Bos. Iki kesempatan emas, Bos, kanggo kencan karo Mbak Nana. Lah sampean wingi kan kencane wis gagal to, Bos. Oh iya yu. Aku kok gak kepikiran. Untung mbok elekno. Dan sampean iki pinter tenan kok yu. Cemplon gitu loh. Lah kowe iso ngusahane apa ra yu? Ngabari Mbak Nana. Engko tak jempute. Beres, Bos, nak soal kuwi. Ya wes yu, tak tunggu kabare. Mbak Nana. Ya, Bos. Kae lo koncone sudah siap. Yang ini bro, saiki rencananya dirubah. Tunggu bojone dhewe. Lapor iso ngono, Bos. Wis manut aku. Ojo lali yo. Bojomu dijak lho. Yes, Bos. Piye to? Bose kok mencela-mencel iki? Bos, sampean wis ditunggu Mbak Nana. Siap. Bu, ayo nak melu. Ndang atus, ndang siap-siap. Aku wis siap-siap awet mau. Manong